Wes jam piro nduk iki nduk? Ape jam 4? Wes bar asar. Panas wes lah, entar wes bar mandi, tapi iki beklek tenan kok pemirsa ndelok tak jejel kok kene ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu anyar yo, kakakku anyar yo. Di kontene Mbah. Bu, anyar. Abine tok-tok apa? Uang. Tulung nduk cukup nanu, kuncine motor. Delok tak lapane. Udah tak lapi pemirsa lho, cek tetep ngene kok. Mbah kena apa? Ayo. Mau wis kandha Bunda Dewi ya, wis pamitan bayi ya. Pamit bayi, pamit. Mau sapa Salwa sing nganu nih, sene kono. Bunda. Bunda bubuk. Iki mau kemana iki? Oke. Iku maem iwak dicelup. Oke. Bu. Iya, mau bikin konten wis ket kemarin gak situ ki lagi ape berangkat. Ini ayam dicelup. Bismillah, muga-muga buka ya, Dek ya. Buka. Bismillah ya bawakno. Oh, alah gua cacasan. Ya gua bang lorong bisa. Aku HP ku mbene ngene ora usah digawe yo. Ora usah. Yo ya nyogrok. Ora usah digawe Loh ya gak kena neh. Ngene. Wes iso ora jajan. Ya berusaha lah. Wes mari kita berangkat. Berdua lagi sama internet. Semangat ya Tan ya. Cus. Alhamdulillah wis nyampe Tan ya. Akhirnya buka ya Tan. Udah. Hah? Untuk mbah apa gak ro ngepe kok Mbak. Mbak pesen Mbak. Mbak di Mamteng mriki angsal. Oh iya, Intan mau yang apa? Sayap. Wes sak onone. Sayap sing piye sayap? Oh sing ngene-ngene. Nggih, sayap 2, Mbak. Es di Mamteng mriki. Lah minumnya sekalian, Mbak nggih. Ada es campur kalian apa niku? Nggih, terus jeruk. Es jeruk. Aku pengen jajal es teler. Aku es teler. Teler ya nah. Nggih, Mbak. Es telere kalih, Mbak. Malah Mbak kemarin mriki. Tutup. Mbak ya ada acara ya Tan ya. Udah izin sama Mbak boleh mau bikin video boleh. Itu Tan cuci tangannya sebelah kono. Itu lo depanmu. Nggih. Dalam Mbak. Salse. Entene napa mawon, Mbak? Iki sadis. Sadis. Waduh, Mbak. Sausnya sadis pemirsa. Niki sing sadis. Iki lada hitam. Lada hitam. Iki teriyaki. Sing winginane mriki kalih Mbak Jessica niku ngangge napa to? Intan aku. Apa Tan? Barbecue Tan? Iya, barbecue. Nggih, pun. Barbecue, Mbak. Nggih. Nggih, sama es teler, Mbak. Ya, iki lho Mbak dicelup. Oh, iku sing jenenge dicelup iku. Ya wes. Mpun Mbak, mpun sumringah Mbak atine, Mbak. Alhamdulillah Mbak pas buka ini loh pemirsa dicelup. Wes mulai kemarin pengen akhirnya sampun kesampaian Intan. Mbak yo ramah sing ini yang apa? Di sini. Wes cuci tangan Mang, Dok. Oke. Ini kene iki lho pemirsa. Ning Ketapang kene iki lho. Oh. Ketapang. Sami mawon. Kula tak terok Intan barbecue. Nek sing sadis sih carane pripun Mbak? Iki dicelupke ngoten. Oh nggih, kula tak terok Intan mawon pun. Ayo Tan duduk Tan. Enteni es telere ya. Tan duduk. Tan duduk kono. Nah, pemirsa, akhirnya sampun nyampe. Oh nggih Mbak, nyunti sukle tak ijek riyen. Barbecue.
iku ya, bar iki nganu apa nduk nek ngarani apa ya? Es teler. Matur suwun nggih, Mbak. Bu, mangga. Mas Dang. Iya, ibuke Bu. Sik ya, gak mbok tunggu sik, iki tangane Bu yo siji. Tak ana Bu, tak buka. Mbok bukakno ya, sudah bukakno. Terima kasih ya Mbok bukakno ya. Nek Intan apa dhisik ra apa-apa. Bareng Ibu. Ora apa-apa, aku mbok tinggali gak apa-apa. Wes tak kene. Tak syuting jere. Iya. Kok engko apa nek ngarani balunge iso mbok deleh ning kono. Wes nang berdoa. Bu kene. Iya, wes nang berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana mimma razaqtana wa qina adzaban. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya nek apa ku ning dhuwur kuwi nek harta karun. Bismillah ya Allah. Enak deh. Seneng kecap. Rasane kok kecap. Iku mau apa nduk jenenge barbeque. Ala ayame dicelup ngono. Wis nanti maem pelan-pelan ora nek sing gudak, santai wae. Santai, tenang, ora usah buru-buru ya, Pra. Rasanya enaknya kemasan. Enak, oke. Iki tisu. Iya, padha sama saya. Iya. Sik, Dok. Aku lali kuncinya tak cukup sik ya kunci motor ya. Kan udah ke sana. Ya, Kak ya. Kita Iya. Ini. Ini kan. enak. Matur suwun ya, Mbak. Estela. Aduh, jare. Ya jale ya kok. Monggo pemirsa. Tisu yo monggo maem. Kamerane tek ketok ora nduk panceng lho. Iya pemirsa iki tek ora nduk panceng ngono lho. Piye iki sik ya? Oke. Ngene. Menurutmu piye? Bara wis ya? Panceng lah ya. Wis siji iki. Monggo pemirsa. Nyakene kemasan bae. Bae ini keenak. Terus ning ibu Mbak Ending Ada acara sih. dia ada jalan. Yang ini yang ono pengen diceluk ya. Terus keturutan. Ah, dari ini dong. Dari apa? Kaki. Enak kemasan. Mahal loh. Heeh. Mendelok. Oh, kayak. Brandnya tutup balik nih ini bisa tutup. Pelan-pelan. Ternyata memang Mbak Indah telepon. Kok arep gawe konten apa? Adekku ajak dicelup ya. Mau mampir yo delok, yo insyaallah. Dan kabar beritanya katokmu sing ilang ternyata Kerry. Dia dah Kerry ning gone Mas Dimas. Pak Bapak. Lali kok. Rasanya enak kemasan. Selamat hari jadi untuk Kota Blora yang ke 276 jadi maaf Betul. salah
376 nah. Murah ya. Semoga Dora makin maju, unggul, sehat, tertib, indah, kontinu, aman, sesuai dengan semboyannya. Mustika, Dora Mustika. Rasanya tuh enak iwae. Ini selera apa? Enak sih seleranya pedes, kedengan. Aku udah pedes kegoyon aku mah. Gimana ya? Besok bangun pagi, bayi jak melaku ya. Enggak, aku nyeritin marah aku. Cukup perlu pemirsa. Pengen niliin aku, tapi jangan. Tapi jangan. Enak deh, alhamdulillah ya. Semoga pemirsa hari ini sehat sedoyo, sehat alhamdulillah ya. Enak. Bu emang, Weh, tak bu entar, nggak aku. Tegak bu entar no. iwaknya bisa. Enak rasanya iwae. Enak. Bu ini kan nasi lo ya. Ya, aku takjil ya, Bro. Bismillahirrahmanirrahim. Ngantuk ya? Intan kena apa? Dia senengannya lagu-lagu sing kawah gitu ya. Yang kayak di bukit indah tendangan tua. Aku pengen koyo konconi tugas. Terus aku terok. Lalu kau selipkan di rambutku. Oh, terus. Enak. Alhamdulillah enak. Ibu kapan yo? Taruh reta loh. Pas untuk alpukat kok gue Mbak Luti. Terus ibu gawe apa jenenge agar-agar. Susu kental manis. Susu
porasi ngono lho pemirsa itu dicampur. Enak. Kita apa Bu? Kita kasih lho, iki lho. Terak-terak. Jadi food blogger nu sudah cocok pemirsa. Makne kita kabeh senenitas. Wes ya. Oke lanjut. Bang apa? Tulilang. Ijek sik dok. Iku lho jebres tapi ya. Ya wis, nang ijek sik tangane di apa cuci ya? Iya. Iya. Cik pemirsa, ini esnya, es teler cepu, cepunya Intan nih, balung-balungnya ini, kon dolanan banyu ya senengnya piye guys? Ayo dok, tak gege dok, dolanan banyu, Intun. Aja dolanan banyu ah. Aja mbok padano di rumah, nek nganggo banyu banyak banget wis kono. Ndang kene ra apa-apa minum mbok ti. Nek kene Ya wis ta apa-apa. Ya. Wis nang. Sik maaf. Iki aku kat. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, Dok. Alhamdulillah. Buat es kalau ngono iki piye ya? Lah kemarin ka ibu tahu no tak cemplungin nongko barang tok. Kok ngene Mbak Lutfi kae anu apa jenenge? Itu alpukat. Genah Intan tak jak tuku susu kental manis karo susu evaporasi. Ngono kok lali. Malah lali iki piye to, guys? Wih, mencolot. Alan-alan guys, alan-alan. Santai-santai, iya. Masa ya Allah, masa benda urung mulai. Sedulan menake. Ngene, Mbok, aku jek ning gone mae, enteni sedilu ya. Aku kebelet muncah aku ngono. Aku boleh ngulah, ibu sing ngulah. Gak apa-apa, enteni sedilu. Ning gone mae kok. Enteni sedilu wong perintahe ngono iki kecuali nek ibu nyusul rene lah, awake dhewe rono. Lagi kan ya sik Bu enteni sedilu ngono. Gak apa-apa ning kene ae, Nduk. Penting ibu mau wis berasar, wis bermandi, wis santai. Kuncine digowo kok. Ning kene sik gak apa-apa ya. Wis sampe senam-senam kok biasane ngono lho. Wis gak apa-apa ning kene. 1 2 Iki lho katoke tak nggo aku. Iya. Sampai sekarang niki nggih pemirsa, kami belum menemukan pengirim 2 katok untuk Intan itu. Siapapun jenengan, dimanapun jenengan berada, kami matur suwun nggih, sehat selalu. Sebenarnya aku mbek Repas goleki linge katoke apik, katoke kandel apik dan ngisore dengkul pemirsa nggih, dienggo nggih nyaman, Intan nggih seneng. Dadak urung nemokno. Aku minjem ya, tanggo delok kita. Iya, kuwi lho Mbak Indah WA ndek mau. Iki lho, Bu.
Lah iya. Sik mbok, aku jek ning gone mae ngono, jek gawe konten. Ya apa iki? Foto. Fotoku iki. Iya, wes sik wes. Nggih nggih pemirsa. Iki nunggu Mbak Indah. Aku tak ngupload video iki. Doa terbaik ya untuk jenengan semua. Semoga sing sakit yang paling sembuh, untuk pejuang garis 2 semoga yang diberikan momongan yang saleh-salehah ya pemirsa. Pokoknya dari kami selalu mendoakan untuk jenengan doa yang terbaik. Semoga doa baik kembali baik. Terus apa neh Intan nambah apa? Mripate abang neh lho, kaya bana sepatu meneh. Adus sih lho pemirsa, biur-biuri mripate ki mlorok gedhi. Mbok yo adus ki merem sik, biuri sirah ngebiuri keramas lho ki ben mripate merem. Lah nek mripat mbok pelorono gedhi ngene kok lebonan banyu yo abang terus to. Kadang pemirsa sampai teko, kenapa ya Bu Intan itu mripate abang terus? Bukan karena tak culek mboten pemirsa, karena ndekne nek adus ki suwi dadi banyune sabun keramas ki mang mlebu ning mripat. Nek Intan aduse suwi men mloro ae ngene dadi perih. Nek adus kuwi mbok yo merem. Sirah mbek dipinjet-pinjet ngene mbek digebyur. Kok nek wis bar lagi mlorok sing gedhi sak bal bekel gak apa-apa. Ngono. Iya, besok aja dibaleni gak? Sakit iya. Nggih pun pemirsa kami pamit dulu nggih wis. Iya. Kami pamit dulu nggih pemirsa, Jelokas Mbak Indah pulang kok. Aku baiknya aku tak cerita. Apa mbok cerita tentang apa? Kenang wis no ndek mang ning aplikasi 11 mbok critani no. Nggih pun kami pamit dulu nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis keturutan besok genten apa wis. Mikir ben gawe konten kono yuk. Ya digang le. Golek variasi liyane apa ngono ya.